Nah, pemirsa, lek Dames panen panen bayem. Panen bayem tandurane sapa? Kok ora panen? Nah, sing nandur ya Pak Japlek kok ora diketokno. Ora. Tandurane sapa? Ora, wajibe wong lanang golek pangan, ate kang diketokno. Tandurane Pak Japlek pemirsa. Pekoh-pekoh sing lahir jek iso nandur ya. Wajibe golek pangan. Ya wajib tapi ya diomong tandurane sapa? Ora diomong wis nang kono tulisane kok. Sampeyan ya Allah. Korek Gusti Allah ngene. Dames. Sing golek pangan sapa? Aku ya muni Japlek. Ngono aku pertanggungane nang kono nek menungso ngono padha man segone ijek dipaido Dames. Dames ki ambek wong lanang wani-wani. Ana wani ora jenenge ora Dames. Ndi anak telu jadi ra wani. Wong wedok ndiye iki alah ra ngarah kuduk mbek wong lanang. Jaluke nomor 1. Lho. Waplok yo genten ngaplok. Tapi yo gak enek lek aku yo manut tak mesti ngono. 1001. Bayem iki cilik-cilik gak dicipuki ngene dirampet mergo apa? Nek gak dingonokno engko kesuwen. Ngene, kok kempret tak ngene, Pak. Lho kok kalong lek, kang ngono. Arep boya. Oh aku iki mergawe tak nggo konten kok apa tak nggo anu kowe ya. Lho kok kalong sing jipuk sapa, Lek? Sing jipuk ya sing duwe sing omah, Lek. Wong kene iki nandur bayem tak nggo konten, tak nggo ayu-ayunan kok. Ora tak nggo apa tah apa aku. Sombong amat. Wong urip iki nek ora duwe ya sombong ger kae. Ora duwe oleh ditindes wong ya sombong. Sombonge ketone. Nah aku diwaca wong sak donya ngene. Sombonge malah ketok. Arep bujak. Ora urus. Loro 3 lho. Ya Allah hitung-hitung koplak. 2 3 4 5 wis dinae, guys. Oh, kempret. Kok kalong akeh. Los pret kempret. Iku payu piro? Ora apa-apa sithik-sithike mergo wis awan. Cara pengopiokan. Ayem. Ya domba yo. Yes. Yang penting sate. Niki dek ngubah bayem nyentek 500. 600 ya. Mulane Lina sekolah pramuka Ndomo lo ngantek tekan saiki. Pramuka ora di tunggoni Madi Parsini. Jadi wong apike pisan nek eling-eling ngantek mati. Wong iki ngono mau padha kaya wong ngono mau nandur bayem elek apa jenenge murah diwehno bareng larang diborongno padha kaya kowe mau tapi kok Lina kowe mau aku nandur bayem niki ngopeni bayem mbok dene niliki dieling-eling ngantek tekan saiki ngono kuwi memori sudah tercantum mana yang buruk mana yang jelek ibaratnya wis nanem ngono nggih. Berarti pas ini enak apike lah ya. Ya apik di Parsini ki apik, Pak. Enak apike tapi ning pasar dijak tukaran. Di Parsini tak jak tukaran yo gara-gara bayem ngene iki. Wekku. Yo ngono mau, Ger, mergo larang.
Tapi terusan anaknya pramuka sing niliki ya Parsini. Parsini, aku yo eling, yo bojoku ngantek eling. Lah aku ora ngendut di Parsini elek kok. Di Parsini kuwi. Mak Eyon. Aku ki elek yo elek apik ya, tapi aku ki dadi wong sifat sing ogak ngene lho. Yo itu adalah masalah. Wong iki sing uripe sing gelem ki iso nglenggono. Ogak wonge sing digoleki wong urip ki sing brengkala. Nglenggono ki apa kesalahane ngerti, menyadari keapiane menyadari iku wong sing nglenggono ngono. Aja dadi wong sing durhaka. Menjiring roh wong gething nganti sak apa? Sak pucuk rambut, sak pucuk sikil ije elinge aja ya, aja. Aku nek marahi anakku aja. Wong dimangkeli wong ya ben. Wis ben. Wong gak seneng awake dhewe ya ben. Iki mung cerita. Tapi wong sing iso nyadari kuwi angel. Bener dhewe ning nggone Lek Damis ki angel. Damis ku manusia paling bener. Lho bener jenenge mulane mbokku njenakno sapa Damis. Artine Damis apa? Kuwi mbokku ki yo mengungkapkan seperti itu ki aku harus membolak-balikkan kata itu. Enek maknane aja gampang kowe Lek Damis kuwi bener dhewe lho. Mbokku bener kok. Mung lakone ngono ki. Mung lakone. Lakone kuwi ana apike lan ana eleke. Ceramah kali iki Lek Damis ngono mau. Untilane kene nggih lho. Dadi nek diumbah ngene iki ayu, ora ngrembese kaya Lek Damis. Wong iki sing iso masalah apapun, sekeji apapun, sebaik apapun kita lupakan. Kita lupakan sejenak, janganlah mempunyai hati dendam. Wong dendam ki ora apik. Yo wis nek anak kanggo aku saiki. Ndek-ben, cuman kanggo cerita. Nek wong urip ki duwe cerita. Ngono lho nggih. Aja mbok artekno kabeh ki, wong ndek kaya ngene kudu ngene aja. Yo wis biarno. Gak usah susah. Sesuk lakonku ngene. Yo wis tak biarno. Ora nek bare. Sesuk lakonku ki nek wong ya wis memang kuwi lakonku sedina kuwi ngono. Sesuk kok lakonku apik nek oh sedina lakonku apik kuwi nek ngono. Tak koreksi. Dadi ki turu aku mau sedina nglakoni apa ya? Sedina nglakoni apa? Barang apa tak lakoni. Ngono. Dadi aku gak mulane aku gak tak pikir jero. Mana tak pikir jero. Aduh. Apa ndi nggih buntel wis to. Ora ngono kowe yo intip-intip malaikat pencabut nyawa kuwi wisan kok. Kapan dan waktunya. Wis budal. Omong ae kaya dukun. Ora ngambeng. Ayo, Pak. Iki tak tutupi iki lho. Aku yo mergawe. Aku ki yo mergawe. Aku mergawe ra dolanan. Kok adol bayem ngene abote ra goro-goro iki kok. Jinah. Aja sembrono. Iki pamane dodol bayem yo penak, Pak, yo ngumbah. Langsung dibruk-brukno ngono. Wah, aman iki jane. Wis aku iki akan menjadi bakul lagi apa ora, Pak? Ya wong urip kok mau kesel. Mati ae sambat nek iso sambat kok. Bodok rujak polo karo malaikat Jibril. Kok kowe kok sing ijek urip kok lemah. Kok lemah satwa. Lemah satwa. Alah yo Dames kakek cangkem. Wis engko dikai sambel ya Allah. Wis aku njupuk sak iki Pak gek enek. Wis Pak kowe aja upak, kupek kowe. Si. Oh, engko ben dodol awan-awanan ta ya. Jos, bayi melek Damis rupane ayu kaya
bidadari kok. Sakmono ki nek larang ya entuk dhek akeh ya. Sakmono. Lah iki sok men nek ditekoki malaikat ki aku ki kok gak sah ditekoki menungso, Pak. Aku moh nek ditekoki menungso. Dames mergawe apa? Wis serah nek bojoku ora mergawe. Mergane mok ngono mau. Adil apa? Bayem rapate ombejaji. Sok nek ditekoki aku tetep kowe tak junjung tinggi harkat dan martabat seorang lelaki. Keneng apa aku mau nyekel dhuwit gak? Sok mben mergo apa? Nek ditekoki kula dhuwit nyuwun wong lanang permesa. Gusti. Waduh padha mergene. Ya Allah ger. Tak tangguri dong telo nek tangguri dong telo nggo tuku-tuku tempe, nggo tuku-tuku lombok ibarat iki cepet ngono lho. Mbok kon nanduri sing melon, anggur. Alah ngono ki penggan apa? Penggane wong lemah tanpa guna, tanpa ukara, tanpa wicara. Lemah ki iso sing bermanfaat, iso ndang gage entuk dhuwit ki piye carane ya bayem dong telo. Engko pinggir-pinggir dincepi kara diadahi. Kuwi lombok iso bermanfaat nek melon, anggur iyalah kelasé wis dhewe kepinterane kaya kae. Kudune kae tanah kosong kae tawanduri ngono kae. Kuwi kepinterane kudune luar biasa. Nek iki kepinterane sekelas Jablek iki ya sing niki ae. Iki kudune sekolah, nek sekolah kaya melon kaya anggur iki sekolahe dhuwur, leren sekolah iki. Sekolahe apa iki? Aja sembrono iki aku apa iso menjabarkan tuh bagaimana itu lek dames jenenge dames kok bener dhewe iya ora sapi-api iku Mbah Keni iku iso entukno pira kowe karang entuk pira iki mung 10 dadi 150 75 iki meh 200 bisa ini 200 untuk dik 300 kena nggo tuku tempe. Oke, adol bayem wong loro, sok nek ditekoki malaikat pencatat amal. Sampeyan ning swarga ya wong loro, ning neraka ya wong loro. Amin. Alah, ya mbah Pak, ora ora. Kabeh urung lakoni. Ilmu ndek ora sang. Dhuwur-dhuwur. Ora iso. Ilmune iki ndek ora dhuwur. Wes. Guys. Wes Pak Jablek. Pak Jablek beradol raja kaya. Sing adol ndekne ae, guys. Ngono entuk dhuwit kan nek malaikat kok aku nekoki kula diasalke arta saking Pak Jablek. Aku nek adol dhewe bayem dhewe. Kok ndak arane iki markan. Hah? Cing pengen kok ngarani kok. Oh, Jablek adike markan. Cupar. Wong lanang cupar ya ngono ki adol bayem, Cing. Kaya beno. Kok beno? Adol apa? Godhong jeruk. Ya ndang diwene, Mbah, aku adol bayem ngono dengan kata-kata yang penjual seperti itu loh. Jinah, Mak. Ya sakit dicipok le ayah ya Allah. Nah, sesuk tinggo neh. Nah, perene ijo-ijone. Sejina, Mbak. Pinten? Untuk beras sekilo. Yo. Ya Allah, sakmene kok.
Ya Allah, taki Pak. Ya Allah, Mbah matur nuwun nggih, Mbah. Matur nuwun, Mbah. Entuk kaya. Gorengan, gak tuku gorengan. Tuku para. Engko dienggo mangan sego nang nggone Lek. Gak sah. Nah tuku 5.000. Ndarano ah. Kokone syuting kokene ae. Syuting kokene. Lah ya, gak duwe bayam dienggo tuku tempe bus. Atur bayam itu ora ditembas tempe bus lho. Bayam larang. Ora nggih. Duit bayam Duit kena bayam. tuku tempe embus, guys. Ya Allah. Bapak, ayo golek sih. Kok salah apa? Kembali ke laptop. Apa njaluk mangan Lek Sri. Urung mateng. Lakone ngono kuwi Urung Sam. mateng tak omong jam. Jare sapa Sri Asam tang kaya aku. Sri ki duwe gawe ngono wis langsung mateng. Wis roh nek sesuk iki paling mesti kangane rene njaluk mangan. Alah, aku wis roh lakonem ngono kuwi. Lho. 9:30 ki ya terus adange ya terus 9:30. Oh, wong pinter merah goro-goro, angger awor yo ngene iki. Ra iso. Aneh kuwi, adange apa yo ora saiki. Kok karek budal lak yo ngono. Kok minter. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oh, delok wis mateng lho, kandhane ngeyel. Oh, wong Lek Sri kok ngantek. Lah apa kok iso aku dikeki sego glome apa? Gak masuk, ora masuk. Kaya bare ape woh bare woh. Masuk punya dimasukno dhewe. Ya Allah Gusti. Iki aku nggo panggang anu. Nyatae Iki panggang bus. Delok Lek. Beratul bayam Ya sini. Allah Lek Sri, Mas. Wes to Lek Sri jangan tinggal bancaan. Tapi Pak Ar tak pengen ngerti kok jam kok nak anggere aku ngetan di anu kowe di anu ra ketang kok ana kene sik ra apa-apa. Kok mae kan mae. Syutingan. Iya. Kok berkata ke Pak Baje karo cah-cah nak Iya wis lah ya. yo. Kok anu yo kok gawakno anu motor. Iya kok pengen syuting Arifin to, Pak. Kok Arifin nak yo nyuting. Iya wis. Wis kok alah ya ben dienggo bancaan. Ya Allah Gusti. Oh, kulo aku mangkang ngene. Lek to yo Mbah Odi. Mau nyunduki ngene iki nyunduk lu. Lah ya kuwi jenenge adik Iya. makam. Cupar. Oh, supat. Iya, adek Omar ka mak cupar. Wong lanang, wong Supat. wong lanang apa kuwi jenenge? Par dhewe yo. Wong angger wong lanang pinter ngini-ngini iki berarti wong lanang cupar. Adeke Markam. Iya lah. Ya Allah. Mateng iki. Gimana pula atur bayi mengirim sehat. Payu piro? Sak kendele